Iki Bu Kesi karo genduk niken iki kan mergo piyayi loro ki lak mung nggen limbukan. Ngono kan, limbukan to kan. Nganti goro-goro. Hah? Insyaallah. Oh ya nganti goro-goro nih kan. Wah, elok. Saya ben nembang dhisik nggih pemanasan. Oke. Ayo coba wis kencana dhewe Bu Kesi karo genduk niken arep nembang apa piyayi loro kono. Nah, nggih. Yo. Men jumeneng coba kaya apa? Ya. Supporti apa no, Mas? Ayo, Dok, niken. Nggih. Jaremu. Apa? Boten. Nggih. Ayo, Dok, ngaten. Kene tak anu ya. Tak dondomane kene lek bedah. napa Piye? bedah? Apa sing dibedah apa? Jari tene kan bedah sithik. Oh, ora apa-apa nduk Bu Kesi bedah kek mbiyen pisan. Ayo. Ya aja ngono to, Pak. Aja ngono. Genah sing bedah ya awak. Iya. Nggih. Matur sih karo Pak Kasun, Pak Purwanto. Nggih, Pak. Ayo, yo nduk, Ken, yo Ken. Matur pripun niki? Yo intine lak nun sewu lek piyayi apa iki jenenge ulang tahun lak selamat panjang umur ngono kae to. Nggih. Lek piyayi pernikahan berarti selamat menempuh hidup Hidup baru. baru. Gandeng iki sunatan apa nduk selamate? Selamat selamat mempunyai bentuk baru. Mana ya, Pak? Bener wis ra ngangge helm ngono lho. Sing sunat Pak Purwanto. Betul. Bener, jane mbiyen wis sunat ning dikocori tukul neh ngono lho. Ya putrane lanang kuwi lho. Nggih, putrane namine sinten? Sapa Kang anakmu? Aku ora ngerti kok. Adi, Mas Adi. Sapa? Sinten? Mas Adi. Mas Adi, nggih Mas Adi, mugi-mugi menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, menjadi semoga tercapai cita-citanya. Amin. Niki mau sampun bobok Mas Adi nih. Oh, ngaten. Mbak Niken, Nggih. Mas Adi niku wis dadi wong soleh kat lahir, Nduk. Oh, Kuwi nganti saking solehe bapake iki isin. dateng napa, Pak? Katriyen niku ketoke Kasun kan jaman kos ora tau poso. Lah si Adi ku nek poso tertib, dadi dhek poso iki mergo isin karo anake ngono. Sapa? Kuwi Kang Pur kasut Iya. to? Ora, ndek men nalika kuliah ya kancane sahur melu sahur kok. Ning jam 8 isuk melu mangan dhewean. Ayo ngono kuwi. Nggih Mas Adi. Semoga menjadi anak yang soleh berbakti kepada orang tua. Amin. Amin. Monggo Mbak Niken kencan kalian Ibu. Bu Kesi arep apa untungane piye? Oh, inggih kangge anak kula Tole Adi. Muga-muga iso netepi kegudanganipun bapak lan ibune, besok dadi putra sing miguna tumrap keluarga, budaya, agama, nusa lan bangsa. Amin. Amin. Wah, Sampun. dongane Bu Kesi niki sithik ning mentes Pak saya. Apa? Ning dongane jenengan kok ora dadi ya. Nuwane piye? Mbah Sukron iki lho, kondang ampuh kan. Heeh. Mboke jenengan nek poso Senin Kamis panjang wiwit jaman biyen. Bener. Lah aku ya poso lho. Lah, ngene Pak. Apa? Jenengan iki ado-ado kok Blitar tekan Solo dikuliah kok dadi dalangan. Ah. Sempat dadi dukun 2 jam. Iya, kuwi lak mbiyen ra apa-apa. Pengalaman. Pinteran deh guyone. Ayo. Bu, aku kuwi akhir ngecek Kang Pur iki semua anget to. Iki arep nembang napa niki? Bu Kesi genduk niken. Wis bebas monggo. Sisi deman mawon, Pak. Oke, sesi deman. Ayo. Coba-coba iki muga-muga ki ya donga ki ya panyuwunan. Wis Kang Pur, putramu ya wis gedhe-gedhe sing wedoke semono. Wis rasa aneh-aneh. Ayo. Andayani dilupakan. Ayo ngono kuwi. Ora payu. Mbak Yu maca wong burune ram. Iya.
Monggo dipun bawani saking sinten? Saking genduk niken sik sing nom ya, sing bocah sian. Bukesi yo nom Pak, ngawur bareng. Ya nom kan sik nom niken to. Oh iya iya. Angel senengane. Bareng wis bubrah terus lupakan. Iya. Ya nduk, kan niken salindri. Ya. Wiwitane henderek sang Daleme Mbak Nika ning ndi to, Pak Yoyo? Ya piyayine ana mbok takon dhewe. Lah nggih, wong enten kula teng mriki takon bapake pripun ten jenengane, Pak? Niki bapak jenengan to? Lah nggih, niki bapak kula Jaten. Oh, Jaten. Sing Nggih. bapak jenengan Bulusari? Bulusari. Kang Pur kuwi. Kuwi. Nggih, Kang Pur. Heeh, dadi bapak Jaten iki aku, bapak Pocong iki kowe ngono. Bapak pocong, Pak. Heeh, iki lho bapak Pocong. Bapak pocongnya ora sing dibuntel kain putih mori kan lho, Pak. Heeh, heeh, piye gelem ora kowe? Kita kaplok iki kan. Ojo Ken, ojo nduk, durung wayahe. Kula kan tanglet bapak to, tirase bapak pocong. Iya. Ojo ngono, Pak. Lha sing arah-arane iki kok. Iki uga diaturake marang wah lek ngene kan kaya ngene lingkuh wis ngene to. Kaya sapa? Ya dalang-dalang kene iki lho. Ugi katur dumateng keluarga besar Pepadi ing Kediri. Ketua Pepadi Bapak Geduk Siswantoro. Nyuwun dipalilah Pak Geduk lagu panjenengan asring dipun kumandangaken kalian kanca-kanca Kidir Sumilir. Ha iya. Matur nuwun nyuwun palilah lan ugi dumateng Pak Didik Wibisono, Pak Gatot lan ugi keluarga besar Pepadi Nganjuk sedaya kemawon para pepunden lan kadang seniman ngoten. Yo, neh kan sak garis nggih kan. Bocah ki yen rung bocor suarane dan banter kaya bledek. Bocor napane lho, Bu? Lah lek mbokmu ngene kan wis brojol papat to, Nduk. Wis bocor papat. Awakmu kan sik buntetet. Dadine suarane sik kong banter tenan. Degane kambel ijo bejane sing duwe bojo. Urung karuan rabi karo artis ngono njur penak rong karuan. Loh, penak lho, Pak. Akeh kok bojone artis sing lanang malah saya kuru ya Kok akeh. iso? Aku karo Bukesi mbiyen nalika Bukesi dadi bintang tamu awakku yo gagangake aku yo. Sebabe. Sebabe. Lah kono kan karo bintang tamu lanang. Heeh. Karo Gareng Semarang apa karo sapa dipangku. Oh, ceritane sampean cemburu ngono, Pak. Loh, tanda cinta seorang laki-laki kan harus cemburu to, Nduk. Ngono kuwi. Lek ora cemburu kuwi tegese ora cinta. Ning cemburu harus tahu kepada batas-batas. Mergo yang namanya mencintai tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Allahumma. Tapi lho, Pak, Bukesi kan nggih profesional gitu, Bu. Iya, no. Nek kita tuh dipangku sama apa dagelan-dagelan itu jenengan kudune ampun nesu lho, Pak. Ora nesu. Kudune jenengan mangku liyane. Manggu ya. Nggih mboten to, Pak, mangku sinden liyane gitu, Bu. Anak profesional lho. Anak pinter provokator. Urung bocor Bukesi. Sowan, iki aku, Pak. Oh no, ayo sayang, ayo. Terus sing nyeluk aku sayang sapa, Pak? Lho kok ya sayang kan anakku ya sayang, padha sayange ngono lho ora. Lho ket mau aku ora diceluk sayang. Iya. Ini kan Mary lho, Pak. Ini kan Mary lho, Pak. Mary aku, Pak. Iya, ngebar iki gentine kan sayang. Ayo. Sowan menyang kutha gedhe
Kowe iki sayang itu kira aku iki obat nyamuk ngono kuwi. Belas ora dianggap ah. Lah mula kuwi anu bojone ra dijak doano. Lah ya kuwi to. Dadi iki manganu nduk niki kan. Pripun, Pak? Iki dalang 2000-an wong 8 iki, kan dalang Nggih, kabeh. nggih. Mangkat po Wonogiri, ko Solo, ko Pacitan, Ponorogo. Ngono iki ra nek sing ngejak bojo, sing ngejak aku tok. Dadi iki pancen bocah iki pancen ora nek sing setia karo istrinya. Yang setia adalah hanya saya karena hanya Bu Kesi yang kuajak ke sini. Oh, ngono kuwi. Tak dongakne sok lek entuk bojo kaya aku ngene iki lho ya, ning ndi-ndi digawa ngono lho kan. Oh, anu oleh bojo dalang. Ora kudu dalang. Lek ser dalang ya ora apa-apa lho ya. Lah ngopo mau? Anu menyakitkan, Pak. Ya ndelok-ndelok dalange. Setiane gur karo debok kak. Kok iso? Lah niku jenengan matep debok terus. Setia apa aku hanya karo debok. Lho, debok antem lho ora ngono. Bah lara jangkrik. Ayo. Panjenengan menika sinden sing viral era sekarang milenial. Bu Kesi niku tahun 2000 njebluk ning Gunung Lawu to. Nggih. Wah, saestu jaman biyen ku Solo, Jawa Timur, Taman Mini, Borek, Taman Eden. Ning sakniki Bu Kesi niku nggih viral lho. Pripun? Caksi Lovers sekarang lagi naik daun. Nek niken Jenengan mboten ngertos ta Caksi Lovers niku? Iya, napa niku? Cahyo Kuntadi dan Kesi. Oh, nek niken Nek kula riyen gadah, nek saniki mboten gadah. Demen napa aku ora ngerti. Apa kan demen kan? Dek ben Sanidi. Oh, saiki Sanidi, Pak. Lah demen napa? Nek biyen mbuh aku lali ya, Pak ya. Akni mbuh apa? Nah iya. Ngaku dhewe. Piye to? Hah? Karo kae bubar apa? Karo kae bubar. Aku ora ngurusi bangsa ngono kuwi, ya bojoku ndalang nyapa ngurusi bocah pacaran ya apa ta. Aku ngerti ku wong wedoke ngerti ku gur Bekesi tok liyane. Lah ning isan jane ya ngurusi. Ngurusi sapa? Ngurusi kula. Kok iso? Jenengan mboten darang ngono, mesti kula divecengke to, Bu. Kali bapak mesti Masa diveceng. to, Nduk? Aku kurang ngerti to, Nduk. Nggih. Mula Kacanan saiki sesuk-sesuk. sapa, Nduk? Ngono kok biasane. Pak, aja nakal-nakal karo anake. Nyapa? Sampeyan mikul Dek Niken ya? Lah iya nunggu yo kangen karo anake lak yo oleh to. Kenek ning wanita ya, sampluk parut. Aja nemen. Wah lek nyampluk parut lara tenan Bu mergo parute sik anyar ra tau kanggo mergane. Wong mikul anake kaya sore mau tak vikol. Wah niken rekae masak. Oh. lah iya. Ha iki sawangan jajal masakane kuwi klosen apa isine kuwi kan tak delok masalah elok tenan. Seorang sinden viral masakane luar biasa. Apakah itu Indomie? Bapake kok ngece ya. Pun Apa kula mau? damelne wau. Apa? Anu, siomay terus napa njabane niku gobes, Pak. Bah. Itu makanan sehat 5 sehat 5 sempurna niku lho, Pak. Ya 5 sehat 5 sempurna. 5 sehat 5 sempurna niku lho, Pak. Lah ndi 5 sempurna kan susu. Ngene lho. Sayuk mayung mayuk mayur. Satu ya toh. Nasi. Nasi. Telur, Lauk pauk. lauk pauk. Telurmu kuwi ora. Terus sayur mayur. sayuk Buah-buahan. Buah-buahan apa nek? Susu. Susu, lho cetok ya Bang susu. Ayo, Nek mie godhog karo Nah, iya. Pun kula damelne wau, Pak, daging. Mak gorene ra, Nduk? Mboten, supe ya. Wah, kuwi fotone nek kirim ning aku kaya. Iya. Ya saiki sampean, Nduk. Ayo. Suara kurang permana. wis entuk gantine urung, Nduk? Napa, Pak? Wis entuk gantine apa urung? Gantine napa? Kuwi lho sing Sakidi kuwi kae lho, lah. Sakit. Sapa?
Jumadi kaset. Nek Pak Yoyo karo Bu Kesi kan saksi lovers. Nek kowe Sakidi to apa? Sanidi niku sahabat Niken Salindri. Oh. Ije. Nek kula sakniki tasik jomblo, Pak. Jomblo. Sanidi mau apa, Nduk? Sahabat Niken Salindri. Sanidi ya. Gantinen aja kowe. Lha napa, Pak? Sahabat Niken Di to Cahya Kuntadi lho ngono kuwi. Aku wis ngomong bola-bali lho Bu Kesi. Nek gojeke aja karo cah cilik. Cah cilik kuwi bloko. Sampluk paro tenan lho ki engko. Jane bar niki kula ganti Saninang, Pak. Apa kuwi? Sahabat Niken Nanang. Wah, Nanang merem to. Sanes, Pak. Lah apa? Nanang. Aduh, malah kasar ora. Yo, monggo. Ning wases ngongro Iki mengko kowe ya dadi yo neh, Nduk. Dadi terus yang pojokan sing ngau kaos oren iki lho, kae mesti wah, wani pira, Pak? wis to, wani pira-pira kae. Pokoknya agar pasir koral ijek mlaku. aja gelem Nduk lek karo bapak rasa dadi kae. Iki ae cakepane diapik-apik iki lho. Bar iki lha apa cakepane? Angrureng marang bendara. Nah, diganti angungkrum marang Ki Cahya. Nah, ngono. Aja lho Ken. Mboten, Bu. Bu Kesi, Pripun? parut mriki apa pundi? Sampun. Lek ngeten iki pancen teng panggung ngeten iki Pak Cahya Kuntadi sampun kula liyaraken. Oh, ngaten. Padane kewan aku. Lho kan seniman itu di panggung milik umum, Ah, gitu iya. Nduk. Iya, Milik umum. SCTV, Pak, jenengane satu Apa? untuk semua. Ah iya. Lah SCTV satu untuk semua apik. Bu Kesi melu untuk umum padake WC aku ora ya. Ya. Angungrong marang bendara. Hop, Bu Kesi. Biasu Lestya pijar ngincangake Sampun, Mbak. Kita kan punya fanbase masing-masing. Iya. Dan harapan saya fanbase Niken Salindri dengan fanbase siapa saja akan menjadi fanbase yang selalu kompak dan rukun. Amin. Tidak saling menghujat, oke? Ya. Cocok nggak Dok? Harusnya seperti itu. Wes Pak, Sampun, Pak. Kalau Nggih. ngangsel nggih. Ayo, Bu. ojo bayar akeh dhewe kok. Ayo kene Surabayaran nganti Padang kok engko. Kamu nggak boleh, kamu harus stay di sini. Kamu malam ini bintangnya Cahayu ya. Saya kudu nang kene terus sampai esuk ngadeg. Ponen. Nggih, tapi ku ngadeg terus. Eman-eman musik koyo biola gitu, Pak. Aku kangen karo awakmu Ken, nalika awak main ketoprak Suminten niku luar biasa tenan Ken. Oh, lek niku Coba. kula tenanan, Bu. Ayo, dadi Suminten. Lah sing Aku dadi mboke, ya. napa Mas Brotane sinten? Bapakmu kudu mbok gandrung. Ah, ngono. Ayo, kendel, ibu gak bakal nesu. Ayo, kita Iki pemain ketoprak kabeh. Pak Bagong, Pak Bagong, sampean yo raja di ketoprak. Karo Pak Bagong kurang, Pak, chemistry-ne, Pak. Lah karo sapa? Karo nganu apa pemain beduke Didi Jalaras. Pak Kangkol. Oh, iki. Ayo bal, dobel, ayo bal. ayo dadake truk. Ayo dobel. Ayo. Wong kari gandrung ngene, ayo. Karo Bapak wae, karo Bapak. Ayo lah. Bang. Wes gandeng rene sing gelem ora apa-apa kene tak entuk. Sampeyan iki sapa to jane ngongkonani? Maringne sinten? Oh, Mbak kae. Oh. Damel kula. Lagune? Lagune napa, Mbah? Tragedi.
Oh napa-napa purun. Kok Niki, penak Pak. men to. Napa-napa purun. Apa aneh lagu napa-napa purun ya? Enek, Pak. Napa-napa purun. Purun, Oh iya, kowe. apik ya. Ayo, Pak. Ayo aku rono aku. Ya Pak, pertama iki. niki aku ki kayak apa jenenge arep rabi karo Mas Broto terus ibuke ngomong lek ternyata ki ora sida rabi karo Mas Brotone milih rabi karo cempluk. Oh iya. Ayo, Pak, berarti wani bae. berarti ibuke karo Nik anuse karo sapa jenenge? Kalih kula terus Ah. kula semaput blek terus turu. Nganti isu ya. Penak no kowe. Ayo, Bu. Ayo Bu, sampean dadi ibuke anu apa iki Suminten. Ayo. Ya. apa? Kanggo anak wedok. Kene-kene nduk Cahayu. Har. Dalem Anakku. dalem piang. Bocah Tok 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 tok. Aku ki lagi bungah lho piang. Bungah kenapa nduk? Layana tak sawang kowe mau mesem-mesem dhewe ning ngarep gerdu kono kae. Aku ki arep rabi lho karo Den Mas Broto. Loh, Den Mas Broto ki wis ganteng gagah dhuwur perkosa. Masya Allah, kayak bupati. Ketoprakane Masya Allah ya barang ya. Oh pancen aku tahu ngerti lho nduk. Dan Mas Subroto kuwi piyayine ganteng. Jan ganteng kayak bupati Tuban. Aku ya gelem Bu. Nduk, anakku nih kan cempluk. Ini kan Salindri, ini kan Suminten, ini kan Suminten. Oh iya ding Suminten. Nih kan Suminten. Piye piye? Mas Broto kuwi piyayi ngendi to nduk sing mbok gandrungi saiki? Tuban Bu. Masya Allah, nduk. Muga-muga ibu ya mung derek ndedonga. Muga-muga katresnanmu karo Den Mas Broto diijabahi ya nduk Cahayu. Moga-moga aku iso rabi karo Den Mas Broto ya Bu ya. Iya. Apa tak lamarke? Jajal to Mengko Bu. sing lamarke ibu. Ibu tak sowan ning daleme Den Broto. Mas Broto. Matur karo ramanipun Den Mas Broto nglamarke anakku Suminten. Ayo Bu, ndang Bu Ya. ngomong Bu. Ayo Bu. Suminten ndak kuat. Iki cempluk ning ngewecrek. Kula nuwun. Kula nuwun Kanjeng Adipati. Kula nuwun keparenga dipun tepangaken kula menika ibunipun Suminten badhe nyuwun sewu anak kula menika kekiterang kalian panjenenganipun Den Mas Subroto. Kok sik? Lah banjur kowe iki sapa? Kula menika ibuipun Suminten Wis Den tepangan Mas. bareng bae Brotone. Kok lah kowe totoke ning settinge beda, tempate beda. Oh iya iya. Denggulmu mlocot ya ora. Karo bapake budek-budekne. Tak ambung kowe kok ora aneh-aneh ngono ya. Iki anggere ibuke karo bapake lagi rumandai malah cemburu ora. Kowe iki sapa? Kula niki Kok iso lali to? ya? simbokipun Minten. Minten. Kula sowan mriki badhe ngaturaken bilih anak kula Minten menika kedanan kalih Den Mas Broto. Mbok nyuwun sewu nyuwun tulung Den Mas paduka panjenengan menika saged to nampi katresnanipun anak kula si Suminten. Adipati Tuban muni. Hei. Biung Ban, Dalem ndoro kowe tak kandhani. nggih. Ning endi nggon ngendi papan barang kuwi yen apik ora perlu ditawak-tawakke mesti akeh sing goleki. Lah ing atase kowe iki duwe anak wadon ya gene kok soroh-sorohke. Nduk tawak-tawakke karo aku. Adate barang yen ditawak-tawakne ngono iki biasane wis bosok ngono. Ngawur ngece. Monje prawan ting-ting ayune kaya ngene. Kowe iki settinge ning kono melu omong piye to kowe. Ya Pak, yo lanjut Pak. Kandakno lawan anakmu si Suminten. Lamun to Den Mas Broto wis kagungan pacangan. Ya kuwi ingkang rina wengi tansah pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem aning tuntuming jejantungku Keduwuren. Hah? Bahasa toprak keduwuren. Keduren engko tak medhun dhewe. Sutradarane aku iki. Oh iya. Ora ana liya kejaba ya kuwi cempluh warsiah.
Duh, Raden Broto, menapa saestu menika? Panjenengan mboten saged nglelahaken ati panjenengan saged mbagi katresnan dumateng anak kula si Cempluk timbangane anak kula mengke lek panjenengan tolak katresnanipun anak kula banjur edan ngendhat kados pundi katresnanku ora bakal ngepang menyang ngendi-ngendi ya mung marang Cempluk Marsiah kandhanono anakmu kon golek wong lanang liya saestu Den Mas baliya dina iki Duh anakku Cempluk Pripun Biong? Duh Kenapa to Biong kok nangis sih malahan? Aja nangis to Biong. Biong aja nangis to Biong ya ampun, neneng apa ta iki? Duh Cahaya Ya ampun. Oh. Aja ngono. Set. Kaya gatelen ya, Nduk. Cahayu anakku sing setinik-tinik niken. Niken pripun piye? Ini sakmono. Sing aja apa ya aja dadi gelaning atimu. Nek nalika ibu nglamar Den Mas Broto sejatine Ditampa to, Bu? Oh, sik, Apakah Tondo. Sinta ini ditima? iya mengkone bakal ngono. Neng kok sik tonduk. Sejatine Den Mas Broto wis duwe pasangan, Nduk. Wah! Wis duwe pasangan geganti lanang ati. Sing jenenge Cempluk Marsiah. Anakku. Seminten. nyapa anu ya perlu napas buatan mau piye Minten. Nduk, aja semaput ngono ki ya ampun susumu ketok. Ketok to, Bu? Ora. Nduk. lutur mas duduk Minten. Nduk. oh Boleh pangan samplokan yang ada ketok. Minten, iki sapa, Nduk? Nduk, aku ibu lho, Nduk. Biong jupukna kaca. Kaca. Sinden, kacane ndi ya? tuk Kaca. Tisu, untuk kaca. Nyonduk. Kok elek men? Ora, Nduk. Rupamu kuwi ayu tanpa tanding. Iki kacane sing elek untuk rupaku. Ora bener. Apa iki, Nduk? Endi to iki? Iki ngendi Wale. kacane raiku? Lho, iki kuale, Nduk. Kaya iki sing bener. Mataku sing Ceplok ayumu sasat sundul langit, Nduk. Seminten Seminten. Seminten. Ayumu sasat sundul langit. aku Ora kacane wis ayu lho bar iki aku arep rapi karo Dimas Broto. Minten. Nduk. Mas Broto sing bagus dhewe. Nduk, eleng, Nduk. Iku, Nduk. Nana ini tadi Mas Broto aku kemana ta, Bu? Aku kemana karo Dimas Broto? Duh, kepiye? Duh, Gusti. Nyuwun pitulungan anakku lah. Minten. Terus ibu njur njaluk tulung karo sapa? Ya ampun wajahku ayu heran to iki. Mbok menawa aku iso njaluk tulung karo Adipati Mas Bagong. Dan Mas Broto is you I love you so much. Nyuwun tulung Den Mas Bagong. Sampeyan tulung anak kula minten menika. Den Mas Broto. Sampeyan ngabari anakku. Kowe gelem rapi karo aku ta, Mas? Minten aja kaya ngono kuwi wong tuwek, minten. Iki tuwek ya, Ayo. ya. Rene. Kuwi tuwek ra iso nyapa-nyapa. Lemah. Rene Nduk Cahayu. Tulung. Wau dalu Iki ngene apa, Mbak? Mas Broto ya rapi karo aku ya, Nduk, Den Mas. minten. Sawangan iki anake sing duwe omah lho, Nduk. Iki lanang
golekne ijol wong lanang sing luwih ganteng, Nduk. Aku gelem karo Den Mas Broto, sayangku, cintaku kabeh iki wis tak kene Den Mas Broto. Nyapa terus lek Den Mas Broto ora gelem kok ibu ngenalne aku nek Den Mas Broto. Ora ngomong ke piye-piyene. Nyapa kok malah Den Mas Broto malah milih rapi karo jemplot ta, Ibu. Aja kaya ngono, Nduk. Mengko sliramu bakal tak goleke ganti sing luwih. Hatiku. Aja ngono to, Nduk. Saru cah wedok. Tak goleke ganti sing luwih ganteng. Bupati saka Tuban, Cahayu. Lek kuwi aku ya gelem. Wah, bocah kaya ngono. Ayo eling. Aku karo iki ae. Cemplok. Wes ya, Nduk ya. Ayo saiki awake dhewe mulih matur karo bapak ya, Nduk. Belum mulai tapi nek ditemani karo Den Mas Broto, Ibu. Kusik. Nyai. Den Mas. Apa sing ndok kandhakake sing jenenge Suminten ki wanita iki? Inggih, Den Mas. Coba kon madhep rene. Rara Nduk Cahayu. Den Mas. Lah iki aku ya gelem lho. Kusik. Suminten kusik. Nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe kudu ngerti wates-watese tata krama. Aku ora maido kowe iki ayu. Ning tak jaluk muga-muga ayumu ora mung lair nanging kandhas tekan batin. Aku wis kandha karo biyungmu lamun to Den Mas Broto wis duwe katresnan. Ora iso, kudu karo aku. Rungokno kupingmu. Ndara Bupati iki ya nyawang dhuwur barang nang ngisor terus. Lah sing vitamin ngisor iki ya iki nyapok. Ya mung cempluk warsiah ingkang pinten garet jroning dadaku. Tok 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 tok. Ya wis. Ndak kuat. Lek Den Mas Broto panggah ora gelem. Anu jane ya gelem jane ning piye lho ngene iki. Nek ngono bagaimana kalau cintanya dibagi dua aja? Tegese Den Mas Broto panggah rapi karo aku. Neng kan ada pembagiannya. dadi separo kanggo Suminten, separo kanggo Cempluk. cempluk. Dadi yen Senin, Selasa, Rebo nggih cempluk, terus Kemis Jumat, Setu kanggo Suminten. Minggu karo aku. Ora kowe mung Jumat, Setu tok. Ora iso. Minggu tak ngene pijet ngono lho maksudku. Nduk, ayo Nduk wis mantep. Kawaran mulai iki anakmu. Ayo, Cahayu. Isin-isine ora. Cempluk. Suminten. Sini. Ya mbok ya klera-kleru ya mulu. Mbok ketoke tuwek tenan wisan. Pikun. Suminten. Senadyan to awakmu ditolak karo Mas Broto, ora usah kuwatir. Awakmu duwe swara apik, rupa sing ayu. Saiki awakmu nembang wong lipur wong sakmene mbekan ki Nduk. Kanthi lagune Kitir Sumilir mesti wong sakmene ki edan karo kowe kabeh Nduk. Tok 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 tok. Gandeng pendapatan tidak memungkinkan tiket kagem benjing dalu. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, Pak. Lho Pak niki mau kula dereng midhok lho, Pak. Apane? Niki mau kan fragmene Suminten. Heeh. Kula dereng midhok teng mriku, mengke nek kula tenan pripun? Aja aku sing ra lilo, aku sing ra tega. Eman-eman. Mung wis kaya ngono aja kok wong liya. Aku iki lho malih sir karo awakmu. Wes aja gawe masalah. Sir dadi anake ngono lho tegese iki Kok kepekan dijak ning ngono lho. medsos engko ndak. Walah orang, hiburan ya hiburan ngono kuwi. Profesional. Nah, pinter. Ayo. Asine Ibu Kesi sing anu sing cemburu, Pak. Heh. Lho dhek luwih tresno karo bapak ora umum ngono. Aku lho gur nuntun wedhus wedok, dhek cemburu pisan. Oh ya soalnya Bu Kesi wis ngerti Pak watoke sampean iki lek sampean geleman to. Lambemu. Matur nuwun, Nduk, istirahat sih ya, Nduk. Terima kasih, Pak.